Sugeng enjing Sugeng enjing Mas Sakti. Petro Mas Petro. Kaya kenale sadek. Sadek. Iki aja muni sodak sadek niku sadek. Agong Mas Kareng. Nggih, Pak. Alah to Sutarto. Oh, no winarno. Nyuwun apresiasi, napa niku apresiasi, Pak. Nyuwun rekreasi. Magepokan kalian hiburan tasakuran dalu menika ngoten niku, Pak. Nggih, beritahu kecut nggih sak uni-unine nggih. Nggih, Pak. Nggih nyuwun pocong, Pak. Nggih gen ditutup. Ngesake laras slendro apa pelok? Slendro. Niki slendro. Oh, slendro. Nggih. Langsung apa Pak niki? Lah iki slendro. Lah ya biasa. Yai. Nanung moci nemro. Moci roji. Wujudipun namung alit gundal gandul. Tangan lho, Truk. Cilik gondal gandul lho, Truk. Ya, nek gedhe Mapan ing talingan. Mapan ing talingan. oh ya. Agemane para putri. Kemane para putri. No tulus Anting-anting jangkepe ngadiku sono. bobone anting-anting to. Luar biasa. Bawa pun lajengaken nggih. Nggih anu niki sinden sing saking Korwil Jaten, Korwil Ndang Rejo, Karanganyar. Karanganyar. Niku kalau tengah kalau Karanganyar, Pak. Kako. Nggih, monggo. Monggo. Nyun pangapunten. Tiga jumeneng. Ngersani paring dawuh pesinden ingkang pundi, Pak Ageng? Ingkang Korwil Jaten. Oh, Jaten menika, menika. Mbak Nur Handayani. Ayo Nur. Mandap Mbak Nur. Anting-anting iki lak langgang to. Langgang yo nggih. Nggih. Dipake ngoten. Awal-awal niku alon-alon piye. Mau gono Dadi awal ki alon-alon yo. Nggih. Kang Petro, Kang Gareng, Nggih. mau kok ana WA sing tak tampa Apa? saka sedulur awake dhewe. Sapa? Mbok menawa sing ana wektu raketang sane ya bawa Sapa? Mas Joko. Oh Joko Petro to. Tese lenggah. Oh fitnah senengamu iki. Karo Pak Warno. Iki mau yo WA aku ngono Mas Joko. Ya, piye? Aku wis latihan ndakne karaoke. Nggih. Menika ugi dipun ramuhi kanca dalang saking Seragen, Mas. Nggih. Dari Bagong. Mas Simon nggih bareng mugi. Nggih Mas Simon nulis Nggih, bali. nuwun, nggih. Matur nuwun lho dulur. Lenggah temu di Mas Simon. Oh, lah nika nggih. Selamat pagi selamat. Dalang Karanganyar sing rawuh sapa iki? Mau Mas Anggit. Mas Sanggit karo ya Manggit tok. Liyane Dalang Karanganyar. Enten Karanganyar iki. Pak Heri Sutris. Pak Eri Sutrisno. Pak Heri kan kadi. Pak Suwan. Sing dalang tenan rumah sakit dalang Karanganyar dikelumpukne nek angel. Oh, sampe pentas piyambak-piyambak. Telek sepri kabeh kok. Oh iya. Pak, monggo duetipun kalian genduk Nur. Nyun sewu menika dipun dawuhaken menapa? Nuwun kok mung 1000 to. Nggih, langkah mantengan. Oh, menika pelok, dados pelok. Nggih. Lah ngapa kok pelok iki? Pelok. Oh pelok. Pelok ya, Gong. Tak kira mergo udan pelok. Lho, anting-anting iki pelok pas lho to. Pelok Pelok nemen. Biasane pelok Pelok biasa. nggih. Pelok. Wo oh. Supen to kalau. Langgam. Nggih, pun langgamaken. Monggo, monggo. Ting-anting bang cempaka tanda mata saka sliramu ting-anting tanda tresna lair batin sing neksen pintane luhur
Nggih. Matur nuwun. Nggih. Sembah nuwun Pak E. Bapak. Alhamdulillah. Monggo lagu lawas lho ya. Sih. Matur nuwun, Pak. Kepala Dinas ini. Kepala Dinas. Sehat selalu Pak Agam. Amin. Pak nuwun. Biyen bapak kita kira daleme Aceh lho. Heeh. Lah aku ki sempat ngobrol. Bapak ini ngono pasine Aceh. Aceh piye aku ki wong Karangpandan. Lah apa kok Kok Aceh iso ki langsung? apa iso? Lah, asmane Agam iki lak kaya asmane wong Aceh. Agam jebul piyai Karangpandan. Niki Pak kasih kebudayaan Iya, Pak Sularno. iya wis antri. Mangga Pak Larno. Eh, Monggo Pak. Monggo, Pak Larno. Mantan kasih nek mantan kasih, kasih. Monggo Pak Larno, Pak Larno monggo. Oke, mboten Pak Lana Mas Joko. Mas Joko, monggo, Mas Joko. Ajeng nembang apa ajeng adan? Nggih, monggo Mas Joko. Adan niku Kok Pak Joko? kleru komat kok. Monggo jinten. Pak Joko, Iki sapa anak-anak Pak Joko. Iki pimpinane Sekar, Seniman Ah. Karanganyar. Jawa Tengah. Pak Joko gek ndang mriki ya pun ditunggu kanca-kanca. Hey! Ayo munggah panggung wong. Ayo nyanyi bareng-bareng yen ora bareng karo Pak Larno. Pak Seri uga pilu. Munggah kene. Terus apa kuwi? Apa kuwi? Kang ndi kuwi? Tindak mriki kula enteni gawe bareng. Ayo nyanyi bebarengan. Ate! Mas Joko, pengantange Pak Purbo. Iki lagune ki. Aduh, Dek, aku sing ngemut iki. Aku sing lupa. Sing luput. Tuabuk sih. Wah, sakuwi tembang lawas. Aduh Dek, aku sing luput. Leru bolong ngentut. Tak kira aduh, Dek. Kok iso bedake to? Ayo Mas Eri, ayo Mas Eri. Kene iki sing dekae wonge dhewe kok. Lah, santai, Pak. Pak Kabit. niki sing digawe iki jenengan Pak Eri. Kaya anak dhewe. Wah, Pak Kabit yo dalange yo apik sawang komburi wah gagah kaya jenate Slamet Gundono. Pak Anam Surata malah. Gagah kaya Pak Anam. Aku ki apike dari sawang ngomong. Pak Joko sugeng enjing. Pak Heri sugeng enjing. Sehat-sehat sedaya. Amin. Si, monggo Pak. Nggih, kula matur sekedap mawon nggih. Monggo. Kami mboten napa. Mboten ampun dangu-dangu jam 3 kudu kukut niki. Heeh, wis wis ngenteni kan lho. Kula caos PO Haryanto wis ngenteni. Kula caos wanci dateng Pak Heri 3 menit dari sekarang mulai. Debat. Niki Selesai, terima kasih. Rong. reng. Monggo Pak. Nggih niki kula atas nami kanca-kanca matur nuwun sanget kalian Mas Kangko, Mas Yoyo, saha Nggih. kadang-kadang Dijo Laras, saha Mbak Ibu saking Dijo Laras. Ndelalah komplit Mas. Menika mantan kula. Mbak ini ta. Engkang pundi Pak Heri? Mantan cindekne maksudnya. Mbak Rini, Mbak Rini. Nggih. Padha. Nggih, namung matur nuwun saged kula meling Napa? selama setunggal minggu niki ampun WA kula nggih. Enggak tenang kok. Sulit sinyal Mbak sampean. Pun paham. Oh, iya iya. Pendak jam tak WA jenengan. Wayahe lho. Pak Heri pun kula cawisi tenang mawon. Apakah sebabnya seminggu tidak beli WA? Kenapa? Dereng cair. Wis kena. Aku wis siap kok dadane kok. Siap padake dalang tipis. Kali sinden-sinden sing per kecamatan mau jenengan. Oh, nek nika sampun. Mboten jenengan nek dereng matur nuwun iki wani guyu. Sampun matur nuwun. Mboten sedaya. Pun lunas ya. Sampun. Oh, berarti mau madang kara karo DLI gitu. Nggih, nek jenengan niku kula entengke.
Mergane ora pati butuh duit. Tandone dia sih ta. Ah bendina mayang lho. Lah nggih. Kalau ki karo Mas iki mbok ya Mas. Wih, gena tak kei kaos pisan. Kaos sesakno. Iya. Mas Joko paring dawuh tambah. Nggih ngaten nggih matur nuwun. Sekar piye sekar piye pimpinan. Kalau ngajar nyacake ngene wong 17 iki di Genep urung. sing aku jek curiga Colomadu pundi. Sinden Telemadu perwakilan. Enek ra cara. Ah, wis berarti kan 16. aku curiga. Enak ora? Ora enek. Oh, Colomadu. Aku wis tak batin Colomadu sewonge sing ndi. Berarti sampean iki sinden sitok-sitok omahe ngendi apa lho? Apa? Mumpun bisa. Terusan. Bisa diurutke lho ya kuwi. Kos bar kocolo matu dengan Nekose ten pundi menapa? Iso mlebu Sekar iki seleksine mriku sik, Pak. Wong sidatan dalane apa? Nggih, mboten napa-napa sing penting njing ampun diwangsuli melih. Maksudnya sebenarnya nek acara neh ngono, Pak. Ora khusus Colomadu yang perlu sebenarnya teko sisan. Ben ketara sisan. Repot, Pak, repot. Jeng meleng kalian rencang perwakilan wae nuhuni dawuh ngoten mawon. Kalian luwih jenjem melih nggih. Belajar prihatin dudu yang manis. Yes. Wae polatane kudu tajem, anteng. Engko gen pinter kaya mbak-mbake sing senior. Nggih. Jadi event ini juga merupakan ajang belajar. Ngaten nggih. Ajang belajar Aku wani omong mergone aku ketua ngono. dan wujud kegotong royong. Lah iki sinden sing kiwa cara sembingane usah ribet ya misalnya iki. Lah nek iki dianggap belajar ki lah cemplok wis tuwek banget ki pintere apa? Lah ki wayah kondang kok ora wis magrib. Nggih kan baken 17 Korwil Sekar matur nuwun nggih. Nggih. Ampun kapok. Jeng mungkin 108 ada event 108 sinden. Ning kene 10 ana 8. Oh 10 ya. Oh ya. Apik kuwi. Manu menurut anggaran saja. Wae ngestoke dawuh nggih. Bot-bote nggo tanah kelahiran. Itu betul. aja. Jadi junjung nama Kabupaten Karanganyar lewat Ngetokke seni budaya. ngetokke gawa gawe niku lho. Nggih. Aja kok tau ngeki apa ning genti diwalik. Aku menehi apa ngono. Oh iya. Diwalik. Nah, bener. Aku labuh pot membrak bumi kelahiran. Aku ndek ngenani ke dhewe karo Mas Heri iki mak tratep. Anu Dik, nek anu sampean tanggal 7 enek jok mang nompo. Aduh. Pokok baca tak tau tak tam tik. Nah, ya ra. Alon-alon, Pak, alon-alon. Aku mak tratep aku kadung tak agendake. Lah kok nampa liya. Jeng-jeng DLI ke Jakarta, Madangkara bersama saya. Wah, nggih nggih. Jadi pura nggih.